Ya kan, kan. Ya, iki petilan. Jadi kabeh mau mesti ana sarujikune sandung bekokalane jeneng. Digambarke kaya Bambang Cakil iki. Dadi setiap tujuan apa wae sing becik kuwi mesti nganggo pepalang. Ini aku percaya karo masyarakat sepat lan sak piturute waton kabeh mau wiwit artine becik. Nah, masyarakate artine mening, sambunge apik sing diatur becik, sing ngatur becik. Insyaallah dados becik apik. Ya, Cakil mun siap nggo. Kita pirsani sesarengan no petilan wayang orang ingkang kala semanten pakel juga pusatnya wayang orang iki diaturke ya Tru. Ya, kaya ngopo diaturke tari Bambang Cakil dening kanca-kanca UNESA Surabaya yang sedang KKN. Tepuk tangan rumiyin untuk rekan-rekan KKN UNESA Surabaya. Lah, jan. Kebeneran ya Tru. Ya. Awake dhewe pas di acara kaya mengkene ya. Sugeng mirsani tari Bambang Cakil. Rate ombo, rate ombo. Rat anu, kalangane dimbane cakile polahe teko cengkel lagi lho. Berkat-berkat disingkir kepidak Pak Cakil, Cakil. Untuk digedekne mohon Mas Son.